perkara kutut nanggung cair, perkara jeneng monggo cair. Ayo kersane yang ngono kok. Saking Pak Hadi Setiawan request samping gunung koplo. Nah, iya. Samping gunung koplo iki. Iya dikoploke. Mboten napa-napa penting cair kok. Cair lho 500 meneh. Nah, iya. Lumbuk duwite. Alhamdulillah. Kena dodolan nang Mekah bareng-bareng ya, Mas. Amin. Amin. Tahun piro ya? Sehat diaturke sing ndi Mbak Mano karo Mas Gareng? Aku derekke kowe, Mas. Menika Waranggana nggih. Iki warangganane tak Oh, randang kon nembang rasan-rasan sithik-sithik. Wong wedok ayu-ayu ning kene durung nonton wayang. Lah iya, Siki. Anu ya, anu sapa? Bir kita, ayo Bir. Ya, Bir ya. Disupporti cara Bali ya. Ya, kaya Allah. Ya. Mari berdiri yuk. Mangga Mbak Birgita. Ini bisa dibedakan wanita asli dan wanita jadi-jadian. Niki riyen nggih. Sangat kowe cilik wis wedok kok kowe. Lho, niki mboten cewek to, Pak niki? Hah? Niki mboten cewek. Lah kowe ora krungu lek mlaku kok. Lho, Mlaku itu ngono, anak suara plek. Lho nano. Niki riyen nggih lanang. Biasane kuku kok plek. Lho niki riyen nggih lanang lho. Kok iso? Sunate bareng aku ya kowe. Ora, kowe asli. Wong ki rasane lai kanan, kowe wedok asli kok bokso. Aku lho tambah kendaraan siji milih kuwi. Dan kok motormu yo kadol kok Pak Jero. Lah iki lho wong tuane gitu lho. Wong wedok iki sing jenenge wong wedok nuwun sewu. Memang manusia tidak ada yang sempurna tapi ini mendekati kesempurnaan. Oh ngono. Nom, ayu, luwes, pinter. Lek kelep kowe ram. Ora yo sik sempurna aku kok wedok-wedok iki. Kowe iki sempurna nggo ndi? Lah aku ki masak iso. Iki masak iso? Gak iso. Go food. Kowe masak iso. Masak apa? Lah wi njalukmu apa? Paling ngono. Rawon. Paling iso mangsa aspal. Ora. Mas Gareng, sampean ora ngerti iki masak iso, mbah iso, kepepete meh kambil iso. Lah kae lho Mas, rungokno. Oh, jiko Gendang bocor aku iso munggah lho. Ora kowe iki sinden apa kuli to, Lho? Kok munggah campur. Ana pilahe pekerjaan orang tuh masing-masing pilah aja sok dirayah ngono kuwi. Lah ngopo aku wanita spesial yo ngene iki ya, Dok ya. Spesial. Oh, yo nganggo ndok. Nganggo ndok. Lah iki kok duwe ndok, kowe ndok, Dok? Gak punya. Spesial betul. Monggo tak kei ndokku. Aja ndok iki tengi. Kok pengi aku tak. Aja kedaluarsa kok pisan. Iya. Ya dinomke to. Jenengmu sapa, Dok, sayang? Nggih, nderek pitepangan Bapak Ibu, kula Birgita Ayu. Sesuk jenengmu kaya ke barat-barat bocah ndi, Dok, sayang? Kula aslinipun Kediri Jawa Timur, Oh. tapi sakniki ten Solo, Pak Gareng. Domisili kono. No, jadu. Sesuk selamat ya lagi wae kowe diwisuda sarjana ya. Makasih ya, Pak J. Iya. Di hadiahe kakake mbok kaya hadiah. Lho anakku dhewe lulus ora tak hadiahi kok kowe. Ya kan sampean iki ngucap metok nang kaya hadiah. Lebih baik mengucapkan daripada memberi hadiah tapi hatinya menggerutu. Oh iya. Lho, nuwun sewu. Wis duwe pacar apa urung? Kula dereng Pak D. Wah, Bojo? Belum. Statusnya loh masih belum menikah. Apa ora iman-iman mbok ngurke? Saya digorke ki apa nih? Semanut aku lho, Dok.
Apa? Takon manut aku ngomong jek enom aku ngono lho. Manut kowe piye? Apa kok? Manut aku. Kowe kok enom kowe iki wis expired. Oh, aku ngomong iki lho, Mas. Kon manut piye? Ngomong jek enom, Nduk. Nek karo wong lanang ki aja pelit-pelit. Oh ngono. Iya. Sebab ora usah jual mahal. Sedang wah ngono bae. Ya aja. Aja. Ya maksudnya kita tanggapan ki ora usah pilih-pilih. Mbak Mano, karo Mas Gareng, bir kita kene nggih contoh. Ketika nyinden yo posisine yo kejawen. Ning ketika di bawah yo nganggo jilbab. Kuwi iso bedane ngantarané beribadah dan berbudaya. Oh ngono. Aku jemben ngono yo sampean seneni ngono. Kok seneni piye? Lah piye aku teko jilbaban urung dijambak aku, Mas. Lah nyapa kok dijambak barang? Wis lanang jilbaban. Iya bener. Nanti omah-omah. Ayo kepengin ngerti kualitasnya bir kita saiki wis sarjana seni kaya ngopo? Sarjana seni lagi. Anu ki anu anak pamundhut, Nduk. Apa, Pak? Gir kita. Bir kita. Saiki wis lulus S1. Arep bacotke juara? Nggih, mugi-mugi Pak pangestunipun. Nah, ora perlu pacaran sih ya. Nggih, Pak. Harus dhuwur-dhuwure. Rugi. Rugi piye? Manusiawi arep pacaran karo ora yo wis ben kok. Kowe kok meling-melingi bapake kok. Oh iya. Sampeyan iki kok iso Kok ora masalah pacaran iso uji coba aku sik ora masalah. Tapi gak apa pancen dalang iki kebangetan, Dik. Aku mau iki mangkat tanggapan kepleset ra delungi dalange gumun aku dhewe jangan semua. Monggo sing kerja aku dhewe. Aku iki biar nulungi kowe arep tak tulingi sing tak cekel kleru. Ya tak silakan aku. Apa meneh kok kowe bojone kepleset malah matane yayaan. Pangetan. Mereka Pak Blegur. Prijanggono nyulakon ilir-ilir. Nah, iki yo maring ngarto lho iki piye iki. 500.000 lho iki piye. penuh dengan saweran ya malam ini. Alhamdulillah. Ayo sembah nuwun sampun maringi kaum duafa. Sapa berapa? Sudah diparingi saweran. Yo ora kok wong yen iso alu ngekeki timbangane dikek. Oh ngoten ya. Ah, mula iki kowe tak kei no. Lah opo? Iki tak kei sisan lho. Wis ora usah wis turah-turah. Oh, lah Wis sik nggih tuku ning nggon. ati timbangane turah mbok gorene. Ah, barang itu sing gede sing cilik disia-sia. Ya ora apa-apa. Apa-apa sih. Ini sambil menyelam minum air ya. Nggih. Mergo iki pamundhute akeh tur engko kata wong utut manggung kok iso pas ki nggon wanci gara-gara. Aku ora seneng ketembung sambil menyelam minum air yo gerah geben to, Mas. Ora. Iki ilir-ilir Slendro Songo, engko dibacutke ana sing nyuwun lelagon. Iki mau caping gunung. Caping gunung digarap koplo ki mau dadi iki kuntut manggung Pasar Muji menika pasipun mengi wonten gara-gara Mbak Manuhara sing nembang. Wah. Luar biasa. Saya kutute ya, Pak. Aku neh. Ora apa-apa to, dicoba kok. Ora apa-apa wong trane ya calon bojone dosen. Iya. Ya, ilir-ilir. Kayane bojone Mas tak indrem. Lir-ilir tandure wasumi.
Wah ya berkualitas tenan iki iki. Oh, sarjana seni. Oh ya ra elok ya Sing sudah. marai sapa wong kuwi anakku Mas, anak didikku kuwi. Anakmu apa anak didik? Anak didikku Mbak Brigita ku. Oh ya anak didik percaya, anakmu ra percaya lahirnya mbok lepeh apa piye? Ya saiki usume sesar ya sesar. Oh sesar to. Ya. Nggih. Mas iki gono, waranggono diujon aras ki asli saka Cilacap. Oke lah. Nggih. Putih Mas. Mbak Chandra Ayu Baryani iki kon disupporti eling-eling Banyumasan ya. Oh siap. Dan siap-siap uga awake dhewe. Ulon Kan beda-beda. Ulon sithik ngawinan. Ngawi kok ngawinan. Lah ya nek Madiun kan Madiunan, Surabaya Surabayanan, yen Ngawi ya Ngawinan. Oh, tak cukup. Ya. Wah, ngelmet bosomu ditompo. Kan ngene lho, pancen semua itu kan kasana budaya yang harus dilestarikan. Dialek saja harus kita lestarikan. Cuma tetap satu kita bahasa nasionalnya bahasa Indonesia. Nah, saiki ngene Mas Gareng, Apa? aku sing bahasa Indonesia, Chandra sing bahasa ngapak. Oke. Heeh. Oke. Ya diterjemahke cara ngapak ya, Chan? Ya, oke, Pak. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu semuanya Kanggo ramane karo biunge kabeh yang pada malam hari hadir di sini, sing wengi iki pada teka mari ngene. selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit. Ya pokoknya selamat nyaksina nonton wayang kulit. Kanggone ibu-ibu, tupat ibu-ibu, Kanggo biunge kabeh. sugeng ngamirsani. Ya mangga Rika selamat geleng. Untuk bapak-bapak, Kanggo ramane kabeh. jangan lupa Ajak lalen melihat wayang nonton wayang sambil merokok. karo obong-obong congor. Mangga Iya. ramane. Kuwi lho, congormu diobong kuwi lho, Mas. Kuwi lho obong-obong congor, Mas. Bae musik bae. Obong-obong congor ki apa? Rukok. Rokok kok rokok. Lah iya. Obong-obong congor. Kuwi bahasane dialeke kono kaya kuwe. Berarti nek apa mau rujak cingur nang kono jenenge apa? Rujak cingur kan kene jenenge rujak cingur nek kono jenenge berarti Rujak congor. Oh, rujak congor. Rujak congor ya ora Rujak congor apa-apa. iki congore sapi ya. Ning sing paling medeni iki angger wong lairke iki lho. Ngapa? Wong lairke cara nggonmu apa? Kanggo biunge sing doboli ya. Lho, Mas wi lho, Mas. Doboli. Doboli. Lah iya. Lah ki anake telu apa nak? Wes kok ora kewer-kewer yo. Ya ora nang ngene kok doboli lah. Muga-muga esuk sing pada doboli biunge nang kene kabeh nek meletek selamat anake karo biunge. Iki lho, Mas. Doboli wis loro kok sing mbok Sing meletek iki lho. Ya metu kae kuwe maksude, Mbak. Nek ibumu doboli ping pira? Biunge nyong doboli ping 4. Iya, ora ombok. lakune wis keser-keser. Yo ora lah. Ya wis ora apa-apa, pasti dilestarikan. Kembali lagi itulah istimewanya Indonesia. Betul. Ya, Mbak. Mas Gareng, ini juga lulusan ISI Surakarta kemarin bersama dengan Birgita. Lagi disuruh. Kalau Birgita itu dari seni karawitan, Iya. kalau ini dari seni tari. Oh, makanya jugete Juga luas. ya, luas. Luas-luas. Liyane lagi apa, Dok? Oh, keren, jaipongan atau Serimpi. pirang-pirang. Serimpi, minyak kayu putih, terus balsem. Padahal aku ya seni, Mas. Seni Seni apa? apa? Seni tetek. Seni dadanya apa? Seni tetek Mas aku. Oh, Rika berarti anu keliling ya? Nek bengi keliling. Oh. Nek kembang kuning. Ngedal apa? Hah? Ngedal apa? Ngedal blutru. Iki kan bakul ayam tok kula ning isuk. Tuh. Oh, sing tetek kaya. Ah, kowe iki hatimu karo lambemu ora padha. Mesti ra percaya gitu nyaku. Ini ada permintaan lagu. Apa, Pak? Sambel kemangi dan dibantu karo sing urung adek mau ana Wiwi ana Mbak Rencongpe ya. Oke. Nah, yo coba. Oke. Ah, iki sambel kemangi saka Radio Majang FM Madiun. Nggih. Penaturaken. Ini juga teman-teman saya jauh-jauh ini. Saka ngendi? Hah? Ya kok takoni dewek Mbak Wiwi kangen ndi, terus Mbak Cungpe kangen ndi. Nah iki dagangan iki sing arep iki dagangan. Dagangannya apa? Randa. Oh, Nanti 3 orang ini statusnya beda-beda, Mbak. Oh iya ta. Saya, Mbak Wiwi, Mbak Cungpe statusnya beda-beda. Beda-beda. Statusmu apa? Apa statusmu? Aku Ah. jomblo, Mbak. Jomblo ki urung di pacar. Urung blas. Golek ta, Mbak. Aku kayaknya golek wong Surabaya bae.
Amin. Oke bro, temenan. Putih-putih kok. Ya, serah apa-apa wong jodoh Ki lho bae ki lho ketoke judo gitu. Masa kaki-kaki. Aja sih kaki-kaki. Ampun, Pak. Ampun. Wong wedok kuwi nek dilamar wong lanang kuwi aja nampik. Ya mandak kualat ya, Mas. Kowe seneng to? Nyapa? Entuk iki 5 dina opnam ning rumah sakit. Lah napa opnam? Bahaya musuh iki galake ra umum bae iki kari. Lah bae wis ketek mangan klenteng kok. Apa? Wis tuwek ra iso ngalor kok. Ambil. Engko ngombe kopi Satria ya, Mbak. Dijamin teng. Lah, iki isih jomblo. Nah, Kowe do. dagangan setahun. Kula nggih jomblo, Mbak. Loh, Iki dagangan setahun. umure pira kok isih urung pasangan ki? 23. Tak kandhani to, Pak Dik. Apa? Kuwi perawan second. Nah, Oh iya ta? minusnya sithik berat. Minusnya sithik berat. Minus pemakaian ya. Minus Ya wis pemakaian. mari. Ora tegese apa to kowe iki? Rondo. Walah rondo to. Ya Rondo. gadis lho, Mbak. Mbak De. Aja muni Jangan gadis. sok menutup status. Nah. Sapa ngerti kowe blakake kene aku rondo terus ning kene ketemu jodohmu Nah. ora padha karo Chandra. Wah, Nah, ngaten. Dudu sugih kaya sing nyekel doli, rabi kowe ora seneng. Ya masa ya sing nyekel doli. Yo aja ndoli to. Paling ora jarak. Ya, ndak apa-apa. Soboku. Kok senengane iki yo sindian iki. Sinden masuk tuku. Oh jenengane ya. Iki ya ditakoni. Sik, iki mau jenengmu sapa? Wiwi. Wiwi, Chandra Wiwi. Ah. Kowe sapa, Dok? Kula Retno Cumpik. Heeh. Retno Cumpik. Lho jenenge Cumpik kuwi lho. Cumpik. Keturunan Cina kuwi Mas Gareng. Keturunan Cina kene iki. Oh iya toh. Sik. Jenenge yo ana tembune Indo-Cina. Indocina. Anu sing bapakmu apa ibumu sing Cina? Yang asli Cina bapak saya. Oh. Sing asli Cina bapak saya. Anu sapa jenenge bapakmu? Pak Li Cheng Sui. Nah, kuwi lho. Bapak Li Cheng Sui. Li Cheng Sui. Tunggale bae iki lho. Apa? Kopi Satria. Lho pancen yo ono sejarahe kok Mas Gareng. Lah terane yo Cina kok ya. Takon ono sejarahe piye kok dijenenge Retno Li Cumpik kuwi enek sejarahe. Retno Li Cumpik. Artine apa? Jenenge Pak Li Cheng Sui. mbokmu. Mamaku aslinya Sudarmi. Tapi setelah digendak sama papaku. Sik Kok digendak iki piye? Dinikah. dinikah. Namanya jadi Nyang Pekju. Oh, kuwi lho Mas. Kaya tau roh aku ya. Aku kok kaya tau roh. Nyang Pekju. Aku kaya tau roh. Nyang ngendi? Aku yo ora roh. Kok iso nganti keju ki nyang ngendi? Aku yo ora roh. Tapi kok kaya tau roh ya kuwi ya. Oh, Iya ada cerita dan sejarah. sejarahnya piye? Ya dulu mamaku kerja jadi TKW di Cina. Kemudian mamaku di Cina digendak sama dorongnya sendiri yaitu Pak Li Cheng Sui. Lah yo. Kok anake kok yo bangga yo. Terus piye? Terus dinikah kok. Dinikah. Secara ilegal kok. Oh. Kok secara ilegal iki lho. Legal. Sah. Ilegal. Terus Setelah itu aku diimpor ke Indonesia. impor. Kaya sepatu wae yo diimpor. Anu, ana sing tuku COD apa cash? Jadi gawe Oh ngono. Digawe rene. sekolahkan di sekolah seni untuk menguri-nguri kebudayaan. Oh. Ora, kok iso dijenengi Li Cumpik iki ada perpaduan Itu Perpaduan apa? marga, Pak. marga. Marga. Kan Pak Li Cheng Sui itu margali. Dan yang Pekju itu marga P. Li Cumpik itu marga Li dan marga P. Li Cumpik. Campuran. Orangnya ganti. Apa? Lipik tok. Lho, tenan to Mas kuwi. Lho, Bapak. adik bapak iki yo lucu jenenge. Apa? Pembusin Mas. Lho tenan lho. Mau lan musik. Tangkep ae kita kono lah jenenge. Apa iya? Iya. Itu tante. Tante. Kayak Oh alah, sama mau. pembusin. Tenan. Tenan Mas jenenge. Wow. Wes. Yos,
karmu anu statusnya istri solehah lah. Lho Pak, bojomu ki lanang apa wedok? Kok istrinya solehah itu? Solehah itu istri yang baik gitu. Oh, kowe ini sing solehah. Ya. Domisili ning ndi, Nduk? Domisilinya saya di Karanganyar. Karanganyar. Dekat rumah Pak Kangkong. Walah omah Karanganyar ngaku di Cina. Kan tahu, Cok. Cok iki bahasa Surabaya lho. Kowe iki wong Jawa Tengah kok iso cak, Cok. Ora. Wes karmu. Masa keakrabane kaya ngono kuwi. Ora solian lho kowe iki ya wis, sing penting padha nganu ya. Nglestareke budaya ya. Heeh. Tak bisa-bisane, Pak. Nglestareke budaya aja nglestareke limo ya. Keluarga Cina kok. Ya niku barang. Oh iya. Ya digawe bergembira kanca-kanca. Lagune apa ki mau